Gubuk kae kebak trimo wayah wengi nganti pengen nutruk gundulmu mula terus piye nek ngono ki le joget wong kemayu iki akeh sing gething rasa sok kemayu to saiki ditekoni kae gething apa seneng ayo mesti sengit wong ngendhangane sak arepe dhewe kok mongko den kowe nek ngendhangi trampile ra jawa-jawa ngendhangi kok ming bung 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 ba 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 bung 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 kaya nek bar tok perus tok ketap kae lho bung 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 rono meneh pancen pikirane gur nang kono kok ayo ba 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 Babla apa? Nek dikebulke suarane mak ba ba ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ngudungi. Mah semaput. Bablas nang sirahe. Nah, tingil-tingil. Niki Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Sing marahi nika lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki, Denko iki. Si bar iki apik Denko wis delon. Awas nek. Manut aku apik, wong Denko ki nek karo aku lunak kok. Kendange sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lirar joget piye. Ya. Delok tangane le util-util. Catatan sajroning ati datar luput saya merati aku kowe tadi karwa markolere gubuk asmara apa arep bakul wedang wae kok Ngapa? gah aku Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? embo Banyuwangi. lho apa tekok ki sekendang kleru lho Sirahe gedhe isi lendut. tekok karo Mas Denko kae kendangan Jangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya? Bujuk raimu. Aren tok nesu kok. Salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha kok. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk Lah aku piye le? Versu Banyuwangi. Versu.
Matur suwun. Ya. Wis diaturake pambuka limbukan ya nak. Ya. Saben bengi nyawang kante ya nuwun ngapura ya ana aku ki karang dalang rada ra duwe dadi kendange saka Mika ya ora apa cili cacek ya jejere sapa jejere Mbak Aprilia ya saka Magetan oh ya adoh-adoh sindene aku wis rawani ngejak sinden Yojo kono ya yen maja mong karo jana kuning Mbak Lia ya suarane rada serak-serak ayo jejere sapa iki mau Mbak Elisa Orkaros Alarso oh iki to sinden Elisa heeh nomor 3 saka aku iki Mbak Elisa ya jejere monggo Mbak sapa kuwi ora ketok raine kuwi oh Mbak Compe ya kae sapa sing sing pesen jahe kae sapa kae Dik gepuke nang mburi kelir dak-dak Sarwi ya jejere meneh Mbak Tatin wah iya iki sing sering gawe horeg ayo semono diglundungke ra iso horeg iya mangga panas patas udan ayo parian ya neno ayo oh wis suwi mesti le mikir dusun jelok desa jelok kecamatan Cepogo Kabupaten Boyolali ora kowe kok malah mendonong kula ta Pak ha iya jatahe kowe kok oh tak kira urut sing mriko urut apa urut ya ora mari kok balik ngurut salah kok ya wis yo kudune medun kok munggah ya ora ya ana talok wah terus abang warnane mugi warga njelok lancar rezekine amin nah digeret-geret mrene saka Mbak Ria ya mbok mau Ria sike nang aku dendam kok karo Tatin ya iya ya mangga aku melok apa melok melu
Hah? Melu. Oh, melu. Maksudnya niku lho. Oh, tak kira nek melon. Oh. Melane pundi? Kuwi. Kuwi kok ramengo. Ayo, aku melon. Neng Mali kukun. Neng Mali kukun. Warga njelok. Heeh. Mugi guyub rukun. Ah, apik iki. Yo tak kon parikan kabeh iki jejere. Ya. Mbak Aprilia. Ya. Lahire mesti bulan April. Oh. Mei ana iki mesti bulan Mei. Heeh. Juniem iki mesti bulan Juni. Juliah mesti bulan Juli. Pokoke wong iki wong wedok iki anggere jenenge manut sasi mesti jenenge sasine laire kuwi. Oh. Nek September ya Septinem. Heeh. Ya sapa Septinem apa Saptiteng? Heeh. Ayo. Ana kodhok. Ana kodhok. Cacahe selawe. Cacahe selawe. Warga jelok. Heeh. Sehat sedayane. Sehat sedayane. Jejere ayo sak kowe. Ora usah gedabikan kaya ngono kuwi. Mikir set ngono kowe. S2 kok mikir parikan kok dadak sirahe tekan mburi barang. Aku iki Kang Senen Rupa Joko. Ngapa? Mengko rampungan wayangan arep ketemu. Wow. Aku ka sing do sehat-sehat kok milih Joko. Cah umbris-umbrisen kaya ngono kok. Iya. Aku rapati semok. Ah. Neng Neng seneng goyang-goyangan. Wah, lah iki terus. Mugi-mugi warga pundi jelok bebas virus corona lan lumintu ing karaharjan. Amin, apik kowe. Anu apa jenenge apa pikiranmu selangkah lebih maju dari teman-teman sinden? Iya. Ayo, Compe. Jeneng kok Compe. Tak takoni asmane sinten, Mbak? Compe. Oh nggih. Aku Cungtit, aku ngono. Ayo. Kula gawane cong wedut, Pak. Apa? Aja ana dalang Cong Waidut kae sik mayang awan mau dalange Cong Waidut. Wis tau ngerti wayang Cong Waidut lho? Urung. Wis apike rasa ngerti. Oh iya. Yo. Ayo, Cek. Pakai rok. Wah iki pakai rok Wirunya 6. birunya 6. Warga njelok. Heeh. Bagya mulya murid tentrem. Amin. Ayo dilewati, Tatin dilewati. Ayo. Iya. Bengok-bengok. Bengok-bengok. Manuke mabur. Manuke mabur. Mbok wis nengno wae kok ora bali dhewe. Terus warga Wae. Desa jelok. heeh. Tansah subur makmur. Nah, pe arepa mabur kae ning iso gawe subur makmur. Iya. Jejere sapa Mbak Ani? Iya. Nggih. Tangi esuk Tangi esuk mangkat subuhan. mangkat subuhan. Mugi warga njelok Heeh. tansah pinaringan karaharjan. Ya, apik jejere. Engko rak sing pinggir dhewe kentekan ukara. Ra iso parikan glundungke. Iya. Ayo. Jangan tahu Jangan tahu. dicampuri tempe bosok. Wah, wis enak nang kono kuwi sing. Terus Mugi tansah rahayu sedaya warga jelok. tempe bosok tadi njelok. Iya. Ayo yuk, terakhir yuk.
Aja manut gustine. Kudu duwe ide dhewe. Ampun diwarai Gusti kok buka kathon. Niku mun buka dhewe. Ayo. Ayo yo guys dengan. Aku disogok. Lho, tegese iki disogok dhuwit ngono lho. Terus Ya ora ya pancen. wis. Nganggo kayu. Mugi desa njelok. Heeh. Saya maju. Wah ya pinter. Ya, bacute sapa Mbak Ayu? Neno, monggo. Panas udan panas aling-aling caping gunung. Ya. Karang caping gunung ki nek penak ki ya ayu kuwi, aja pindah-pindah. Ya berarti sinden telu sing anu Ahnik karo Neti karo Prastiwi iki anu wae girong. Misowa ngono wae. Yo guys. Yo. Ayo. Yai telu. Tak hitungi. Ya. 1 2 3 ya. Terus yuk nadyan wadon sarta nadyan wadon sarta kene ora nyambut gawe sing telu kae engko njur kon ngopo makan gaji buta. Ora, engko ana dingu nek pas ndangdut caping gunung sing girong wong telu kuwi. Prastiwi engko mengkane muni, heeh. Nah ya, ora apik. Lanang Inomane banyu ya. Dek jaman berjuang jor kelingan Yo ya anu
sembah nuwun. Iya. Janji dibuka suasanane ngene iki mengko tetembangan ya sarwa kepenak. Iya. Ya. Ngaturke Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Nah, jumeneng Mbak. Lah iki sindenku sing lagi spiral ya iki no, viral. Viral. Heeh, viral. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih Pak, wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki sedo batin amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Iya. Nggih, kedah ndonga tapi kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari Pak. Nggak bisa disepelekan, tetap nggak bisa. Soalnya kan ning kene ra duwe peralatan canggih kaya Eropa, Cina ngono. Wah iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang nggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ra iso disepelekake. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Waton diombeni wedang panas terus, ya. Iya. Ngono nek ora mati ya adus wedang panas. Iya. Ora mengkari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik karim bubuti. Heeh. Arep nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang imbang ana katresnanku mawon. Imbang ana karyane? Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng, ora tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Ah, aja tengkleng. Nek tengkleng ki ngene iki sikile dangkat siji terus ngene iki tengkleng. Oh niku ngaten niku kados gareng niku tengkleng. Ah, iya. Imbang ana katresnanmu. Ya coba dibawani pancen. Nggih. Bocah cerdas kaya iki no. Iya. Saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske. Kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama bapak, udah saya tinggal aja nggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing urung-urung terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih apa jenenge nek niki gula wentah. Gulung komeng. Gulung kominge nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan kok. Gleng gula wentah. Nggih, niku kan wonten mriki. Dadine nggih kula piye carane nggih tetep ngabekti katur Paseno ingkang minulya jagat. Heeh, mau disebut sapa Pak Lurah? Pak saya sinten? Sapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi kok? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya tak amini ning ya piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben-bengi ora haji-haji. Aku ki soalé ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat ya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerone ya wis menep, atine wis ora kegiwang babagan kadonyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya. Aja tumen duwe dhuwit iso munggah haji terus munggah haji mongko Al-Fatihah ro ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedahe nggih. Kudu sing menep tenan. Aku wis nindakake 5 wektu. Wis ora kegiwang weruh wong kaya kowe iki ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Ndak ana gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih takoni aku isih reget. Aku weruh duit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan kok. Dijamangan malah aku ya. Sing salah sapa? Aku dadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae.
Zaman semono skripsi no. Iya. Zaman semono skripsi nulis tentang aku. Kok teko jam 4 ki, Pak. Sini, Pak, nunggu maghrib karo wedangan. Oke, aku yo. Tak gawake donat yo diuntal. Bareng bojoku metu aku ning rapi. Ndak seneni ya, wedi to. Ora. Ning tresna. Iya. Ayo imbang ana katresnanmu. Nggih, tapi niki pawone sik saking Pak Mantep mon nggih. Sing saking Pak Mantep kan, Pak Mantep kalih Pak Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Manah yen keteman bawane Pak Mantep lagune Mas Tengkleng. Okay. Nah, berarti iki lagu ciptaane Mantep Su Tengkleng. Mantep Su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kok nek nyenengke pepundhenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Aku mbiyen ki meh putus asa, ora gelem ayam. Oh iya to. Tahu sejarah iku. Pun nate ngadeni. Tahu mergane apa? Ora kok pamer, ora kok umuk, aku nderek Pak Bono, Blasio Subono wi saka STSI ning Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Pak Mantep. Saiki ngene lho. Mayang ki ora butuh suluk. Mayang ku ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelelemu geco lucu ya iso. Dadi iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki dalah suaraku mari kok ya dilalah no. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya iya, kae Gusti aku kena gula kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula Gusti. Lah pripun? Nah niki pun mboten iso pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Mak, panjenengane iki piyayi lho. Ki ya merakyat. Nek Yoja Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Iya, ora kemratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyayi luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Ning arang-arang kei dhuwit. Oh. Arang-arang ngekei dhuwit, kula baleni Gusti. Iya. Saiki wis ketok pinter macak nok. Iya. Biyen Dek pertama kali nyinden yo rambute iki dihespray ora lurus malah jegrak kok. Soale brendel. Ah iya, ya angel ini enggak bisa disisir, Pak. Ya ditrateni ya. Ya ngarep kene iki nek wong wedok gelungan kan disemprot terus dundurke iso rapi. Nek gone Orisa ora malah ngadeg. Sisire tugel ya Pak malah. Ah iya ya bocah ora getih Jawa asli mula ya saiki wis gelungan wis demes. Demes ya wis cantik. Wis ketok ya mung kurang lemu sih. Kene ngakoni. Kene ngakoni nek aku cantik. Aku iki biyen ngakoni kowe cantik lho, Sa. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok senengane. Sindenku ki kabeh ayu. Iya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget-ngreget iki. Iya, iya. Darmane kedah
su mandeng. Ayo, nadane. Nggih. Senadyan hamong sedelo nambani sesameng ati. Matur sembah nuwun. Ya, pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Sinten, Pak? Ora ana jenenge mengko tulisan nomor ya. Oke. Ya wis ora mokal. Iya iki ya disiarkan langsung streaming no. Ya. Kathah ya sing streaming 21.000 sementara. Nggih, Ya Dalang sing Sena padha nonton. wonten. Sanggar Cemara wonten iki. Ana. Nggih wonten Mas Kentung niku. Oh, aku malah hafal kan. Wah, hafal aku. Kabeh tak cedhaki yo angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku ya ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku yo ora duwe pasangan. Ayo gek golek selak tuwa. Lah ngopone tuwa? Ah, anak dipangan iki kan. Yo. Mangga. Saben dina lali saya ngrujet hati lalewane wong bagus tansah kumantel ing pandu ing netra. Lamun mangkono piye katresnanmu, piye katresnanmu. Mongko Kang Mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku condongan prasetyanku tak korbanake jiwa lan ragaku. Yo. Mongko Kang Mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku jundulan prasetyanku korbanake jiwa lan ragaku. Oke, menika wau impang ana katresnanku Pak Seno. Ya, luar Sempat biasa. won.
Ya, pancen ya bocah pinter dadine ya. Nembang barang ya apik. Lah iya. Ini ora tak kukup ya ming mbuh no. Iya. Paling ning perapatan kae bingungi nyatane saiki S2. S2 liragat ya saka nyinden iki. Oh. S2 liragat saka nyinden bareng nyinden wis payu terus saya mau sekolah lagi Pak, silakan. Sesuk iki tak kon sekolah S3. Ya ngono ya. Men dadi satu-satunya sinden sing bergelar doktor. Wah. Doktor Elisa. Nyinden mingan. Ha ya wis ora apa-apa karang ya ragate ya akeh lek gelar doktor ki. Mulai iki lagi nyelengi no. Iya. Ya kowe iki ngragati Arasudi. Kowe ngangge kon kowe iki aja kok ngragati sinden. Iuran wiyaga lara wae moh. Salahe kok dadak masuk angin barang aneh-aneh. Sehate kepenak kok dadak do masuk angin. Iya. Ya senengane to ngonoke kok ya Mak. Iya. Iki eneng anu no. WhatsApp ya. Saka sapa? Tak wacane dhisik ya saka Pak Ferry Suranto. Saka ngendi iki? Saka Jakarta. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin. Waduh. Ki transfer 100.000. Wow. 100.000 liwat transfer. Oh sak yuta kok no. Wow. Sak yuta. Ya wis ora apa-apa. Kokean iki. Ha ya wis ben. Lagu Gubuk Asmara kok sak yuta. Ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin, iki ana dit sak yuta. Ya, le transfer ning rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku no. Ya. Ya. Jumeneng ki Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya. Lumayan ya. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Hah? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Iya. Wis digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Nang nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus BA aku. Oh iya. Transfer teng kene? Ngono aku. Kira-kira dikeke ora? Kok ora ngisen-isenke wis iki. Iki ning Jaban Rangka kuwi ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tahu apa? Ora tak keke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak keke aja kuwatir dhuwit sayuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Wis to, nembang kowe kan cangkem pidun kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa, Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu piro? Iki mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Ning luwih HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak kekke ning tandang ana dhisik le nyanyi ora usah crewes sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan sik omong wae kok. Ayo ben yo wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono.
Ya respon sithik-sithik ngono. Gak. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur. Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna. Salam budaya klasik Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ah, ya engko diaturke. Nggih. Ora kowe gedhe kancane terus kowe metu. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya kok njurku. Aku kok muni nggih kaya sajayar tok pek kabeh. Mboten. Idum kancane ora. Lah ini penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ana kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang tatini jin ngono rasane. Saya ora ndek kekuatan ora. Sakjane nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden ki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Lah ibune kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Heeh. Mencorong piye ta kok ngawur. Iya. Wiwi nani nyingkar nyingkur. Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan iki aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Njewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok meko kae. Karo udut. Mosok udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni piye perasaanmu? Wah salah pilih kula Pak. Kowe jan kaya teng dicemplungke teng kawah Candra Dimuka nang. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampeyan mang chatting kula ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkreng ae anggere metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyote kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku Mara Daya kok ora ngematke. Wong Mara Daya kok ngetke gendeng kula nuwun ngono ora ono. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene apa ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora ya aja dimatke. Lah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ono wong Mara Daya anu badhe nuweni kelek ngono ora ono. Ya maksudnya rak ya aku penenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine njewok ora karo-karuan. Oh, rai kok njewok ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki tatin tak jak mayang ngaun. Lah nika tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku bateng ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak tenan asli ya Allah. Dadi
iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene iki tok. Kene nganggo sarung kae. Ya bener. Wah, laler aku. Tak gusah terus tak unggah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong, "Kalau sinten Pak bul." Padahal sing nggawa laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ra ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Ya dipok-pok. Oh malah pok-pok yo. Apa? Mosok ya semen. Apa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Ku batene iki mikimu banget. Terus nek ngono iki piye? Enak iki. Aku mah dadi Tenan. iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan kok senene goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku Rotati ki Tom and Jerry. Tanggere muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jarine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kuncingnya ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Guys, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya kowe lak karepe aku ndek buntut ta? Ndek buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ae. Ya. Nek menggo ngentas. Aku sarep mangap lho. Ya mangap. Lingsem yen ke mutan lelampahan kangka tresno tulus nadyan engku bek asmara. Ya, mangga. Nano. Mangga. Yen liwat aku kelingan kebut kae yen aku leren
apa? Ya mandek kene ki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis dadi ya. Dadi mandek ora apa-apa. Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya sajake wis ora seneng karo Tatin. Kaya enggak mandek kene apa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Siapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti ora ono wong ketemu telek lincung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung ora tau ngerti. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Apa pas pelajaran turu? Ora turu ning nggawa kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Gendring nyanding kuwi apa jenenge? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing ati senengi apane. Paling mung kon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Kowe iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye? Ha padha ya kayane. Ya beda. Ya kayak lembah. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Bel padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenone. Kok udu ye? Iya. Kupuk kae nyimpen wajah. Tumeka saiki. Kupuk kae kebak trimo. Wayah wengi nganti pengen nukruk gundulmu. Mula Terus piye nek ngono ki le joget? wong kemayu iki akeh sing gething. Rasa sok kemayu to. Saiki ditekoni kae gething apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak arepe dhewe kok. Mongko den kowe nek ngendhangi trampile ra jamak-jamak. Ngendhangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Babla apa? Nek dikebulke suarane mak ba ba ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ngudungi. Mah Semaput nggak? bablas nang sirahe. Nah, tingil-tingil Niki lah. Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi nika lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diurus ra iki, Rasa. Denko iki. Si bar iki apik Denko wis delon. Awas nek. Nek manut aku apik wong Denko ki nek aku lunak kok. Dikendange sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lirar joget piye. Ya, iya. Delok tangane le util-util. Catatan sajroning ati datang lumpur saya merati aku kowe tadi karwa markolere gubuk asmara. Aku arep bakul wedang wae kok. Ngapa? Gah aku.
Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Lho apa? Apa? Tekok ki sekendang kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan Kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya? Bujuk raimu. Aren tok nesu kok. Lah salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha Kaya kok. ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk Lah aku piye, asmara. Leng? Versu Banyuwangi. Versu. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Jogate yo ngeber. Entuk tak gitu kena. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Gitu joget-joget ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Ya. Bang wis ngene kuwi langsung ngeke. Bang wis mulai ngene kuwi langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nambi. Ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewohke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Ah, kowe ra ngene. Ah. Nah, kowe mulai ngene. Ah jenengan? Lah aku yo ngetocene mburine. Teng. Nek ora ngono tangane. Ah, piye? Ngene. Lah, Emah ora sudi. ora lho. Lah piye gerakane ngono podo? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Emah yo. Wong sengit ki ndulit. Ora arep tak dulit. Ora tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya Dan ya matur nyonya ndak Ya. kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah cilaka. Nyo, ayo to. Oke, siap. Matur. Hitung ndak berani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok Lah aku arep ngitung. sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Ini nak cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra? Pembayaran iki butuh pajak. Ah paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Loh, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya mau aja disebarke. Apane? Nomor rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mung dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe arek copot. Mecucu-mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya Wong kowe ngerti. mecucu ora tak iling-ilingi kok. Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendo kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Ah, mbok. Piro kuwi mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok lek mlaku mundurne tak kira. Bul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih, matur suwun. Denko lagi ya. Alah. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya, suwe-suwe iki ketoke menang-menang den kuwi ketoke ada sesuatu. Iya. Paling karo denku mung dinan iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi. Kaitan ora. Iya.
Ayo iki isih ana siji no. Ya sing urung diaturake. Heeh. Pamnunan kadung tresna apa ora prayoga diaturke engko gara-gara ya mak iki siji iki eneng siji meneh. Apa nyuwun apa jeneng iki banci loncat. Bajing loncat. Kudu banci. Iya. Banci loncat ki ora ana iringane ming uwi wis do meloncat dhewe-dhewe. Iya. Mergo garukan. Ya, bajing loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh ya. Diaturake. Nah iki nek sing joget Mbak Aprilia apik no. Wah iya iki Mbak Aprilia iki jurusan tari. Oh apa? Embuh. Senengane wewaton kepo kowe. Sok tau. Kepo kok sok tau. Pengen ngerti. Ya ayo jumeneng berdua. Ya. Ya. Arek aku tak ganti keprakno. Ya. Kok nampani kok ora gelem. Nah, ya. Iya, Mbak. Kendangane lho Den kowe iki penarine iso cara nganu tenan iki po Jawa Barat. Oh iya. Kemah di dia? Iya. Mah. Naon. Iya. Naon jo belek aku, belek aja dakanku. Kudu kuwi lagune kok naon. Iya. Iso basa Sunda. Walah aku ki nek neng Sunda ki wis pirang-pirang wong Sunda ki kebatinane kuat no. Wo. Ha to. Aku tau neng pasar tuku pelem, liwat ning ngene cah nom-nom do mlumpuki aku. Kono muni, "Mangga, Bang." Lho, kok ngerti aku nek nggawa pelem aku ya. Tak baleni meneh, letiran dina aku tuku pelem meneh. Liwat ning ngene wong nom-noman ku ya di, "Mangga, Bang." Wih lah ngerti tenan iki kebatinane ampuh. Ala dina aku tuku salak. Kono muni tet salah jebulno. Kono muni, "Mangga, Bang." Aku muni, "Duk, salak." Aku ya ngono. Mangga iki monggo. Lah dek neng terminal, wah wis cilaka tenan. Iya, aku neng toilet didodok karo wong Sunda, dok. Mang, atos. Aku bingung ning jawab, aku gregetan tak jawab, ora encer aku ya. Jebulno mang atos ki mangi Bang, atos ki wis apa urung ngono lho aku ora dong ayo olehku nyauri encer. Iya ning encer tenan kono wis luwek. Antil ora. Iya, Mbak. Langsung napa? Dibawani kok langsung. Aja tirutatin. Ya. Gunung. Nek pancen ngerti diartekke iki. Oke, silakan. Udah radong basa Sunda tak artekke. Gunung, ya gunung. Ya. Galunggung utawa basa kramane galunggem. Heeh. Nawa? Galunggem. No? Galunggem. Oh, galunggem. Kulo mau galundeng. Oh, duh. Galunggem iki ra mara tuamu. Gunung. Wis kok kaya bojomu muring-muring to? Iya. Lah napa to, Pak? Ora apa-apa, aku ngartekke artikulasi apa syairmu lho. Iya. Ben para masyarakat Jelok Cepogo ngene paham basa Sunda. Mergo wong Sunda ki paling apik ditiru no. Kok paling apik ditiru? Contone wong Jawa. Kuwi nek ning Jakarta seminggu engko mulai wis lali basa Jawa. Kuwi wong Jawa. Engko tekan kene, "Aduh di sini panas banget ya, Bang." Alah, wong asline Jelok kok ndadak panas banget. Iya. Kuwi kadang kala sok lali asal mula bukane nek wong Sunda dodol burjo nang ngene 15 tahun, ketemu rong dodol burjo 10 tahun, basane tetep Sunda. Kuwi le ngajeni karo basa daerah kaya ngono kuwi. Iya. Nek nang kene wah wis kowe ngerti karo wong nggon kono jejerku wis. Mami, aduh, ngumet ndasku. Mergane wong biyen ndak arep makane Jakarta nyeluke simbok. Oh,
bareng tekan omah kok mami. Aku pergi dulu ya, Mi. Nanti kalau listriknya oglangan. Nah. Yes. Monggo. Gunung meneh. Semadang ketunjang. Gunung Sumedang ketunjang. Ketunjang iki tegese ketabrak. Ya, dadi nek arep nyawang Gunung Galunggung. Neng pungkure iki ana Gunung Sumedang. Kuwi nek nyawang ki kaling-kalingan Gunung Galunggung. Oh, artine ngono kuwi. Telaga Lumbang Gedhe. Heeh. Sangkawayana di sekitarnya. Jadi di antara Gunung Sumedang dan Gunung Galunggung itu ada telaga dan pemandangannya di sekitarnya. Oh. Rembecik di tengah gua. Rembecik kuwi adus. Ha iya. Adus di tengah gua. Lah apa ana banyune? Kae lho banyu saka stalagmit. Kricik-kricik nggo adus. Oh. Junjungan. Nah, rung rampung adus wis dijunjung. Wah. Sing junjung sinten? Ayo sembuh kuwi artine ngono kuwi kok. Dadi rung rampung selak-seluk junjung ngono wae lah. Terus ulah pundung mon ngandel ora ulah pundung. Pundung iki basane Jawa dipondong. Heeh. Dijunjung dipondong. Terus dijegal ndasmu. Ana wiyaga sing muni dijegal. Wong kae radong basa Sunda ki gatekno sik to. Dijegal piye ora? Turi sungkur. Lah Ulah sungker. nah, rekane mondong, rekane njunjung, tudi sungkur tiba bareng. Oh. Ulah sungkar artangi wis kangelan, sukar iki sulit. Heeh. Sulit iki asu jengkelit. Heeh. Tedi. Teyan. Tek iki basa Jawane mbok le bengung kok nek menyura to. Tek iki basa Jawane endi? Heeh. Dadi bar tiba kuwi terus goleki endi iki? Ha, ning jero gua to peteng. Endi iki? Endi? Bareng ketemu Teyan. Ketemu iki. Ha iki Teyan. Heeh. Terus Tarim. nah, bareng ketemu nyeluk kancane. Rim ta Rim? Tarim. Wis teko tarim iki demlek. Terus Tarim Raga Wayana ki awake. Dadi siji mau wis rampung terus nyorimnya kari kowe ngono. Niku wong pinten ceritane? Wong loro tarim karo kancane mau lho. Oh, Sing kancane ngundang Rim tarim teko. Sing siji rampung terus nyorim ganti kowe ngono. Oh, Tarim niku lanang. Lanang. Oh, sing cetake Lanang kabeh, sing junjung mau ya lanang, sing ngadus mau wedok. Oh. Bar mepeni mau le adus mau. Wah. Ora kuat mula ambruk alemu. Ha iya. ngancik. Ngandel ora, tarim terus ngancik to? Ha iya. Ngancik niku napa? Ngancik ki ngadeg. Heeh. Ngancik di negara di Sunda. Ya,
jogeti ya, Mak. Mbak Aprila sing joget. Monggo. Sik yo men sing juga teju. Kaya Pak Tommy. Adi Mas ngene iki terus ade omong-omongan rak kowe wis malah mangkel mantuk piye to ki ora geses to. Gesek ning sing ngerbah bola-bali. Ora masalah jare. Ora masalah nek sing ngerbah. Sing ngerbah apa ya iki? Ya.
suwun Mbak Ayu kali Mbak Aprilia. Ya, wah. Ya kurup ya mak iya dadi Mbak Ayu ya ora sempat nyanyi karo joget ki ya ora bakal iso luwes. Ya. Mula penjogete diaturke dhewe. Berkas itu wah aku terus kelingan Orisa ya terus. Lagi ngapa ya? Embuh. Lagi ngapa barang ini? Mesti ngelilir anake. Ha iya. Pantes luwes polatane dasare mas kuning nemu kiring seripat seripit lembehane iki nyeritake prawan desa kenya-kenya desa jaman biyen ngau klambi lurik anu dikebayake lurik ora dikapak-kapake mung ditaleni ning dhuwur wudel ae utawa ning ngisor wudel sret terus jarike jarik setengah ora tekan ngisor ning tekan isor dengkul kae terus nggendong tenggok ning sawah wah ketok ayu-ayu banget jaman biyen ha iya saiki ya sarang-arang nemoni wong wedok gelem gendong tenggok ngono ki nemene. Ah, saleman pokoke. Jaman semono ketok ayu-ayu banget ketok. Wah, gelungane ling gelung nang dhuwur sirah ngene. Ha iya apa nang dhuwur bokong. Gelungane nang dhuwur sirah. Ha iya, maksudnya di dhuwur sirah ngono kuwi terus ketok gelungan cilik kaya Gajah Mada lho. Wah, jaman Mojopahit ketok ayu-ayu. Jaman semana ya terus ah iya saiki wis kalah karo jaman saiki wong wedok iki nek ning salon wis bojoku ngetoki kukuwe 175.000 wis terus sapa bojoku ngetoki kuku wah to boros tenan rek angger tak kei det ngaregake nang salon luluran ha iya ning saiki ketok kuning wo sak mripate kenang apa lara kuning wo ayo mripate wis dadi kuning nek lara kuning ora. Yo, teruske Mbak Compe. Kang Di sesuk iki nek ora apal kendangane iki rasa sok ngentutke kendang. Ah tak kira nek kaya ngene nek tung tak den tak ndil nang tandang tak tudeng tak genong tak
Ding ding ding. Tak gendong ora. Gendong keproke ndase kuwi. Iki ngapa Kang mangsa awak srek kok senengane kok meri karo kabejane wong. Ya, iki mau klambi lure sing asta Mbak Cumpe saka Purwodadi, Jawa Tengah. Wah, wis arep sowane Purwodadi ra sida ya, Tru. Gara-gara virus. Iki wis batal loro lho, Tru. Iya. Muga-muga sing Kalimantan dibatalke. Muga-muga. Tak nang omah wae aku wedi lunga dadu. Melangi kok ya. Ayo. Ayo gentenan, Gong. Ayo saiki genti. Ana panyuwunan saka Mas Zain. Heeh, saka Boyolali. Ya. Sing sore mau urung diaturake apa? Kadung Tresna. Ya. Sing kepareng nyekar. Ya Mbak Ria. Wah, Ria jenaka. Ya. Men jumeneng ya, Gong. Men semangat enggak ngantuk. Ayo. Monggo Mbak Ria. Alon-alon. Nah, ngantel ta? Pundi niku? Undangeme Bagong. Senengane engko beda wong ngadeg. Aku ngatri ora beda ora seneng. Ha iya. Ya, monggo Mbak Ria ngaturaken kadung tresna. Iya, men supaya saya gemerengseng. Monggo dibawani. Apa kae sing kae? Aku terima wong lanang, aku terima mati ning waton tresnaku tak tampa ngene lho. Oh nggih. Wong wedok goblok. Ha iya. Nggih mboten goblok kok. Wong trima mati waton tresnane wong tresna kok ora ditampa ki mbok ya wis. Ha iya. Kok malah sepata sing ora-ora. Cakepane iki ora dadi. Lah nek sing ditresnani nggih niku kok. Ha iya, nek ra ya rasa dadak trima mati. Nggih. Sing wong lanang pirang-pirang. Nak niki, Pak. Surebo. Ayo saiki wae lah, kowe aja netangi tensine Bagong lho. Lho. Iki wis menep lho iki. Lah yaene tok gawe. Wet sore kok gur muring-muring wae. Nah iki ngene iki nek ora kebeneran aku. Iya yo, wis. Ku tak tukake masker. Ngomong masker kok 1000 kok nggo ngopo? Maskere mboten cukup nggih lambene Bagong niku. Niki napa? Pancen kudu nganggo nganu niki serbet. Serbet cap kalong. Turu wae kok. Wis merem. Apa sih? Iya. Ngantuk Mbak Tatine. Ora, iki pancen topo kuwi iki. Oh. Nek yaketen topo ngoten. Kuwi nek tak tau turu apa mboten kula ming kedep. Kedep kok 2 jam. Penak banget. Nah iya. Yuk. Sinawang datan boseni. Pancen wong lagi seneng ki sinawang ora mboseni. Nek 2 taun 3 taun petukane. Kuwi meneh. Nggih mboten kok. Manusiawi ngono. Heeh. Nyawang wong bagus aleman. Sapa iki apene dicedhake mik iki? Ana wong nembang kok ana. Kaya dara wedok memeti. Rekoso tak lakonane. Angger aku bisa nyawang mesti ada. Angger aku entuk nyawang. Ngono kuwi truk wong wedok ki nek tresna wae mengentuk nyawange ayem.
saguh rekoso. Ha iya. Ya. Wong lanang kundule abang. Wong bagus Kusine biru. lambene abang. Aku dadi kelingan aku dhewe. Aku pengen lambeku ki perokok tak lambene coklat. Heeh. Kepengen abang tak leleti pepsuden anggere atur leleti pepsuden. Sing abang pengen lambene tok kiwa tengen ireng. Dadi kok stopan gantung aku. Oh, takdire ngono aneh-aneh. Mbok bengesan ndung nonton. Ayo. Yen mati aku wis kurup. Wani mati. Angger tresnaku mbok pegat tampa wis mati kurup angger tresnane ditampa. Njok ngapa tresnane wong mati? Ya wong jeneng cakepan wis anu lho Gong, cakepan ki nek embane kaya sinetron. Dadi bayangane iki dhuwur banget. Kaya sair-sair lagu wae lho. Bayangane dhuwur banget. Heeh. Yo. Lamat wis katon tejane yen bodongkat. lho misruh lho Sing bodong apane ora. Kae sing mlembung ora wudune sak wetenge saiki. Bodong kok sak wetenge. Yo. lamat wis katon tejane yen bodong Penggirong ya isih semangat, Gong. Ning suarane wis ora kaya biasane. Lho, suarane kaya biasane ndang tak. Yo, wis yo. Ye. Wis ora oh. Wis dari tegese ngangkat cangkeme wis kabotan. Ya wis ora apa-apa, ya. Bacaane sarwa asri jroka
Den kowe nek ngendangi sendan raleman ki ya nyatane penake ra jaman-jaman. Nek gawe-gawe dijogeti angel ra jamak-jamak. Iya. Matur sembah nuwun, Mbak. Rai, Ria. Mbak Ria kok disebut Mbak Rai. Heeh, Mbak Ria. Matur suwun. Iki ya isi ana pamundutan saka Jerman, Truk. Waduh. Adoh. Kono iki awan lho, Truk. Apa? Heeh. Srengenge kan mubeng. Percaya ora kowe? Ora. Rono ora percaya. Wegah kok tekan Jerman ngopo? Heeh. Ya, diaturake sing kepareng nyaker sop. Sik. Kira ngomong diatur. Sing kepareng nyekar, kok sing kepareng nyekar? Nyekar ki cokor. Iya. Sapa, Truk? Iya. Coba nek Mbak Aprilia. Ya, iya Mas sing ngunjuken mau urung nyuwara apa-apa. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Apa mau nyune gong tembang kangen, tembang lari-lari kangen. Iya. Wah, ayo joget yo apik. Nembang mesti ora kalah apik mestine. Mestine ngono. Coba kiasane saka Magetan. Magetane ngendi, Gong? Magetan iki kidul Banyuwangi. Tutuk gundomo. Magetan ra mung wetan kono to. Wetan kono ngendi wong ki ora sok aneh-aneh, Truk. Iya, tawang mangu wae munggah medhun wis tekan Magetan. Magetan iku pernah Jawa Timur. Wo Jawi Wetan. Tuh ya apa kon? Waduh. Ya apa kon? Bablasen kon wis Surabaya kuwi. Ya Bagong kaya ora ngerti basa. Monggo Mbak, ngagem dipun bawani menawa mboten? Monggo Mas Bagong pripun? Nggih, saenipun ngagem dipun. Sampeyan kok ketoke gerak kalau mulut tidak sama. Lho, maksudnya mau ngene iki, monggo. Derek Mas Bagong. Biasanya kan bareng. Monggo derek Mas Bagong ngoten niku bareng sinkron. Sampeyan mboten sinkron nih. Monggo. Derek Mas Bagong. Lah nembe lho, nembe derekke. Kula niku nembe ya biasa mawon. Wong iki nek Ngawi ya wis derek kok saiki nang ngene derek kan wis biasa. Heeh. Iki keprigelane pengendangku ki nang kono kuwi lho, Truk. Ah iya, aku ya ngerti kok ya. Ya, ngerti-ngerti iso dawuh Mbak Aprilia wae lah. Saking sinten, Mbak? Saking Mas sing ngasta kendang. Ngono. Sing dawuh, iya ya iso ora apa-apa, karang kekurangan amunisi tadi. Dereng kenal lho jane. Napa? Dereng kenal. Lah sampeyan rak di WA to? Kula. Nggih to. Kula saking Dek Cumpe. Oh, Dek Cumpe iki no, Dek Cumpe. Nggih. Tapi nggih mantar koordinator. Nah, koordinatoripun ingkang ngasta kendang menika. Sok pados sinden. Nggih, wingi tau kapusan niku wonten niki jenenge Natalia. Wonten iki bareng tekan gone niku nganggo teken. Nah, kula kan balik. Natalia mu iyem jenenge. Bul tuwa. Monggo Mbak diapun aturaken bawanipun. Alon-alon nggih niki. Nggih, lagi pertama kok sampean. Nggih serak wau lho. Nggih, maksude nderekke pertama niku ora mesti kudu alon-alon. Ampun diladaki kula mengke. Mboten. Ajre. Ora diladaki. Diladaki dianget ambuh. Diladaki dinakali. Ora sok dinakali. Wah, nek kula kondang mboten nakal, Mbak. Sing rebab sing sok nakal niku.
Niku nggih dereng tepang kula. Nggih mengke tepangan ngono. Bahaya. Modar. Oh. Bojone muni tepangan, gampon. Jenengan kok terus plerak-plerak to. Mboten. Kuwi mumpung mburimu ki ana cap, kuwi drijimu capna ngono. Iya, dipun bawani Mbak monggo alon-alon. Apa selera murah krasa Krasa ora rek? Krasa. Kowe krasa ora? Krasa banget. enten terusane. Oh terusane pripun? Tenane aku setia ngenteni. Oh, satenane aku setia ngenteni. Kowe iki teko. Iya. Neng halte. Sinten niku Mas Bagong? Niku sing rebab niku. Wartel. Sawang jroning atiku ketara nek pendak dina nyanyi pendak dina pentas iki suarane nganti serek ngono ya. Saman mangkulinake ngombe wedang uwuh, Mbak. Nek teng Jogja mang tumbas ngombe wedang uwuh niku iso ngeplongke swara. Oh, le tuku nanti daerah Imogiri. Nek Imogiri entek sampean tenggen kula sapokke uwuh sik mengke. niku kados napa to? Ngene niki lho. Niki abang warnane. Ngoten. Lho. Bukan sulap, bukan sir. Niku abang. Iya, niku naminipun dawuh menika saged melegakan tenggorokan, dinggo ngilangi gatal-gatal gatal jamur sing kateng kesaya niku saged mari sang-sang niku mboten mesti pokoke lenga ula. Mbok kula nyuwun niku mawon. Lho, kagem percobaan. Ampun. Soale pun nonton jopo-jopo. Oh, ngaten to. Lah wau nawani. Maksud kula kapok. Udut sing mana truk. Mulane leren le udut. Ndak watuk. Bayi ora udut watuk terus. Agar rak bayi, kok kowe bayi. Aku ya kaya bayi ya. Ngangel disape. Mangga. Napa to? Mboten dom sampean. Sesuk suwe-suwe ra dom. Wong sing tak tresnani teko wong sing ditresnani tega. Wah, wong lanang mana? Biaman, biadab ngopi. Mbak Ayu kok bianter. Rasa kangen tak empat Diampet ya, Tru. jroning Dagu. daku Neno. muga bisa
tombo loro liwat tembang kangen kowe iki iso ngurutke cakepan ora to, Kok? Dadi tombo liwat tembang kangen nek sindene wis muni nyengkok berarti kuwi iki. Oh, tak kira itu. Iki kok. Ngawur banget. Mulane kowe iki basa Indonesia pelajaran elek bijine. Aku seneng elek. Ya wis. Ya wis, monggo. Tembang kangen. Monggo. Tak tak tung tak tung tak. Ya, monggo.
pateni baline endah manis esemu liwat kangen iki wujud katresnanmu jos terus iya sing gerong ya wah sindan-sindan kok ayo donggo ngilangke ngantuk carane ngono kuwi adep-adepan nih ayo ayo adep-adepan roane heeh nanti adep-adepan ro Prastiwi Prastiwi nyawang entuk dodo ayo ayo cendik kok Prastiwi kok matamu gede banget to nek Bagong ora. Asli kok kowe kenyang fakta kok. Ah iya. Aku ngomong ora tau gara kok. Ning iki kejaba saka kuwi, kejaba saka kepiye, Tru? Kejaba saka kuwi. Bapak iki ngenteni bis nabrak cengelmu. Bapak ngenteni Ndorogan Kaca, Ndorontorjo, Ndorontosena. Kira-kira entuk gawe ra ya, Gong? Kanthi ngucap muga-muga Gusti paring ridho. Oh, ridho rohana utuh. Paring berkah supaya ndara-ndara ki entuk gawe. Ya, yo disebani Bapak, yo. Janeng kaning talaga ngati langit. Pasulan upama aneka lintang tulya kusuma yana sumawur